Gus iki kok. Ngapa toh? Aku anjur nyilih cangkemku. Ya ora apa-apa. Ora iso. Kan entuk 70 ta? Berdua. Urung tok susuki kok. Ya susah tak susuki. Lah, kowe iki mung gaweane goroh. Wong wedok anggere cangkeme tipis ngono iki mung. Ngapa nek tipis ngapa? Gaweane goroh. Cangkeme tipis, awake lemu, punuke tukul nggon geger ayo. Iya. Ana ya mbok demek terus kok le. Kowe senengane. Wong ming aku ming mbuktekke kowe kok. Mbuktekke piye? Lah ya ndumuk ora? Lah wong mau ming liwat ngarepku terus tak tabuk iki jane apa to tinpok ngono terus demek lagi pisan kuwi. Yo, Mbak Tatin, mangga yo. Sinden berbobot, yo. Berbobot ngelmune akeh. Ora, yo lemu. Oh. Pundi, Pak? Mriki napa mriko? Sak karepmu, sak penakmu, arep nang kene ya kena, arep nang kono ya kena. Arep nang lapangan ngarepan kono ya ora masalah. Yo. Yo, wah. Lon, awas ngandel ora. Maaf. Wong sinden cenanangan ora. Gone sempit lho, Pak. Lagi mlaku wis mutake aku wae. Ketendang. Mriki nggih. Ya, wis kono ya ora apa-apa wis apik. Ya. Kamerane piye? Ketok ora? Hah? Ra ketok Ngendi ka aku kene? Oh. Kowe kok aleman banget kowe iki. Kene ra kene ketok ora. Jangan nakal ya, tangannya di belakang. Jangan nakal sana. Iya. Nggih. Wong nabok kowe iki mung kaya nabok gajih kok. Iya. Ora rumangsane ora. Iki ana pamundutan. Napa, Pak? Yo, iki eneng sing nyuwun sesideman. Oh nggih. Ayo. Nggih. Ayo wis kemo nih, ora usah ngemati aku, arep ngopo ngemati aku barang. Meng mbok merasakan apa ono? Merasakan apa? Tangannya tadi. Tangannya tadi ngopo ya? Ada apanya ono? Maksudnya amplope to? Oh iya nya, wong ki sing cetha to. Rasan dadak. Iki isih ana ora tak buka-buka tin aku ki pemimpin sing amanah. Iya. Ya. Lah mriku. Ha iya. Apa aku sing rono sing butuh kowe kok. Ya, sesideman 100 isine. Matur nuwun nggih. Aku ora ngelongi. Nek aku sing penontone sideman kowe sing nembang ki paling 30e nyang-nyangan. Untung mesti jenengan to nggih. Ha iya. Wong ya nembang rung karuan apik kok wis 100. Ya ngomong ngene iki saiklase kok. Hah? Saiklase. Saiklase piye? Nek iklase 30.000 ya ora apa-apa. Ha iya kene tak susui 70 kene. Lah iki ndek sapa? Hah? Udu ndek jenengan kok. Ya ndek aku wong sing njaluk tibane nang kene kok. Lah sing nembang sapa? Sing nembang kowe. Lah ya wis aku. Aku trimo 30 kok. Mboten lho sing ngene kan 100. Ha iya. Terus kan dhek kelasnya 100 kok arep dikeke aku 30. Kuwi tibane dhisik. Nang kono. Ha, berarti kan hakku dulu. Nek kowe ora tak kon nembang, ora nembang kowe kuwi dadi tek aku. Sing njaluk ora protes. Terus iki arep disusuki. Ha iya no wong sago 30 kok. Ya mbok ora banget-banget, arep pengen sugih meneh apa? Ping 70.000 lho. Oh ya sak karepku kok kowe muni 70 kok. Wis pokoke sesuk susuk 70 lho kuwi. Ya. Iya, mesti melayu kowe. Ngerti aku lagi salin mesti brubut mlebu mobil terus gayane meratak gugah Jan. Oh, ndekku karep disaki kono aku meneng wae kok. Ndek sapa? Ndekku. Ora wae. Ya wae. Aku ora tau ngesaki nggone marahi penyakit. Ya, mangga. Anggi bawa? Nganggo bawa, komplit 30 ki komplit. Ya nek tuku panganan mah ya nganggo ndok ya. Ah wis aku go gudeg wis nganggo suwiwi kuwi. 30 iki. Heeh, mangga. Pripun? Oh nggih lho Bapak ya apikan tenan iki mbok wong iki ngene iki lho. Ya alhamdulillah. Alah Pak sampean getun seumur hidup, Pak. Loh, lah apa lho? Kok getun? Aku nyawang kowe iki mung sak teliraman kok bapake kae. Engko nek krungu suaramu ya walah Gusti.
Kaya tak ulungi. Wong seneng ki ora mergo suara, mergo rupa ora, tapi saka ngefans ki lho. Wong elek nek seneng ya tetep ora apa-apa to. Ana wong entuk dhuwit 100 wae kok le. Pengen piye? Ora wis kono. PN wis ora. Pun. Wis. Wiwitane anderek sang peke sapa tangis sing melu nyanyi Mbak Ayu rene bareng aku ora nggo duit ra apa-apa Mas. Bagus Kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Bendara terus kayung yon ya bendera terus kayung yon selendang kuning kang sangking bukir kosi kok ngapa toh? Aku njur nyilih cangkemku ayo apa-apa ora iso kan entuk 70 ta berdua urung tak susuki kok ya susah tak susuki nah kowe iki mung gaweane goroh wong itu anggere cangkeme tipis ngono ki mung ngapa nek tipis ngapa gaweane goroh cangkeme tipis awake lemu punuke tukul nggon geger ayo iya kaya mbok demek terus kok le kowe senengane wong ming aku ming mbuktekke kowe kok mbuktekke piye lha yen ndumuk ora ha wong mau ming liwat ngarepku terus tak tabuk iki jane apa to tinpok ngono terus demek lagi pisan kuwi lho tanganku panas sprene lah mergo rong wisuh kuwi ler panas iki ha iya mergo kulitmu elek kuwi apa iki sing ngendi mau jal ampun swara kurang permana sekarang kuwi ya Pak Mas Geter suara kurang permana ning wasis angungrom marang bendera tiah sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman nang ning ya terus no sesideman mangga luwe becik patenan bisa
liwat kincang monggo liwat kincang nena urip ana kene sarapan wae mengko nek ana sing dobel diaturake nggon gara-gara ya